Saka sing kulon anu ge ngopo awakan sing ora tunggu ah. Tunggu bar kok sing kurang ngopo ge kok. Dapat tapi nggak bisa diambil. Ndae iki dong, ana botom wah bote per botom. Gedhe ya. Ora ya. Gedhe. Puante bulu-bulu. Wes pukul pancinge man-man iki. Ya iku wah bote per. Lah nyeten welut ke budine ke banter. Karo di dalet. Nah, terus. Masalah ana ireng-ireng ya. Satu loh, itu lah ireng-ireng. Wah, oke. Kaya warna nyata nih. Nih. Mana nih ini? Walah, mana kok akai? Ini aku cungkatnya siapa sih? Kalau Hey.
kaya na etik ya nganu ngelepok na angin lho kaya lemas ngelepok na pancing lho iya depan ini ya gitu ini wati ini depan mat bak lauk lelut gara ikan bujuan kayak rekenan.